Ana wong iku njimak bojone ning wulan Ramadan, rino. Napa? Rino. Hukume piye? Jimak bojo ning Ramadan hukume batal ora? Batal. Pinter, senodok pinter separo lah. Kemudian jimak bojo ning wulan Ramadan itu hukumannya berat. Yaitu kafaronya selain qadha harus merdekakan budak atau puasa 2 bulan berturut-turut. Kalau ndak memberi makan orang 60 orang miskin, satu miskin untuk orang satu mud. Pokoknya berat lah hukumannya. Disebut tidak kubro. Rungokno ya. Lalu menurut Imam Syafi'i, pelanggaran dengan sanksi seberat itu adalah hanya untuk jima. Sehingga kalau kamu batal lewat makan, ya tidak kena hukuman seberat itu karena makan tidak jima, jima ya tidak makan. Cara cangkem elek wis suwe bah nek jima ra makan, makan ra jima. Cara cangkem elek. Mergo jima dianggap terlalu seru, meskipun halal dianggap seru. Cek kurang ajar poso-poso batal demi jima bojone. Ya tentu iki contoh bojo ayu, bojo elek wis ora kepikiran. Ya coba bayangno mosok lho Gus, ngempet sedina ra kowe bojomu elek dadi ra bayangno. Kowe kok coba bayangno ambek awakmu to. Iki bayangno iku wong Arab mangane daging, ke mangane mendoan. Mendoan tempe apa neh? Apa sing tahu apa bacem iku? Tahu susur terus apa? Jadah terong yo mesti subhanallah. Ora iso dikiasno. Wis mangane mendoan bojone elek ora ngarah kecelakaan ngono. Iku bayangno wong Arab mangane daging bojone ayu. Wis Mustafa khusuk lah cara wong Arab sing ayu banget ngono. Wis ora iso ngempet tak jamin. Posisi gelem halal. Jadi kok coba yang awakmu dhewe sing mangane napa? Mendoan tahu susu jadah. Iku ora sereten nek sahabat. Kula pertama mangan jadah iku kaget. Kula niku kan rodok kiai lah. Rodok kiai iku nak mangan niku golek sing gampang. Bar jadah tak pangan kelet kabeh bingung. Suwe-suwe ning Jogja kulino kan. Aku dhisik ora kulino mangan yang seperti itu. Suwe-suwe saiki kulino. Alhamdulillah ora tau keleleden. Pertama keleleden. Aneh cara daerah kula kan napa? Aneh. Pomene jenenge jadah kok elek. Ora tau maknane jadah. Jenenge tok sing elek, rasane enak. Maksudnya jadah ketan sing enak ora mbok terusno. Oh, musa zaman hoax ini bahaya nek gak diterangno detail. Rungokno tenan, iki tak latih alim ya, mergo ilmu barokah. Kula nu untuk barokah ulama-ulama sing mun kapundhut maupun sing ijek sugeng. Rungokno. Sehingga cara Imam Syafi'i ya jima itu tidak makan, makan itu tidak jima. Oke, kita setuju. Karena jima itu dianggap terlalu serem. Napa? Ya serem tuh misalnya begini, gue bertamu gone rugen, terus mangan segone kan normal, terus pamit kan nyileh kamar aku berjima bojoku. Kurang ajar to, tamu ngene kurang ajar to. Ya kurang ajar. Tapi cara pikiran Imam Malik, ini mazhab Maliki. Kenapa hukumannya seberat itu? Rungokno. Kenapa hukumannya seberat itu? Karena hadku hurmati Ramadan min ghairi udrin syar'iyyin. Melecehkan Ramadan, tidak menghormati harkat Ramadan dengan tanpa uzur yang syar'i. Sehingga kalau kamu makan mie atau makan sate atau makan jadah tanpa uzur syar'i, tanpa sakit, maka hukumannya sama. Karena dianggap melecehkan Ramadan tanpa uzur syar'i. Imam Malik cara berpikir, memangnya jimak bojo statusnya haram kan tidak zina. Jimak bojo status halal apa haram? Halal, bedanya apa dengan makan? Kejimak lebih mangan bedanya apa dalam hukum halalnya? Sama kan? Kenapa hukumannya berat padahal jima itu halal? Karena hakku hurmati Ramadan min ghairi udhrin syar'iyyin, merusak kehormatan Ramadan tanpa udzur syarak sehingga dihukum seberat itu. Kalau gitu tidak harus jima, makan ya sama, rokokan ya sama, apa saja sama. Paham ya? Ya sudah seperti itu, namanya al-hikin nazir bin nazir wal asbah bil asbah. Maka menjadi lazim dalam hukum fikih ketika sesuatu disebut itu mewakili yang lain, yang semakna, jadi disebut kias. Saiki wong malah anggere gak ana sunah Nabi keliru. Sunahnya mana? Sunah mbahmu. Zaman Nabi sugeng wis ana kias. Justru Nabi menyuruh kita pakai kias karena sunnah itu tidak cukup. Kenapa tidak cukup? Karena Nabi yang pernah dilakukan Nabi tentu jumlahnya terbatas. Batas. Mau tidak mau dalam hukum terkini kita pakai kias. Nah, saya sithik-sithik ora oleh kias, kudu sunnah. Maka untuk melawan seperti itu saya kudu cangkem elek gremel-gremel. Tapi cangkem elek kerapik ulama kok cangkem elek. Malah tak wakil lo kuwe sing wis pantes cangkem elek ngono. Kalau di murid cangkem elek kan, ya kok kowe ngono iku maksudnya ditakoki. Gimana hukumnya salaman setelah sholat? Oh, enggak ada tuntunannya, bid'ah. Jare sing sitok kubu sebelah mau corone. Jare sing santriku ya rada kurang ajar kok kowe ini. Jare santriku, ya ndak usah dihukumi bid'ah, biasa saja. Mana ada di fikih hukum biasa saja? Ya pokoknya biasa saja. Alasannya apa? Kamu setelah sholat ke kamar mandi boleh enggak? Boleh. Kamu setelah sholat kencing boleh enggak? Boleh, ke kamar mandi kencing boleh. Lalu nyalakan HP boleh. Nah, kenapa kalau salaman enggak boleh? Bedanya apa dengan nyalakan HP? Waduh, cangkem elek. Cerita, iya cerita cangkem elek. Maksudnya itu akhirnya satu-satu. Satu-satu yo satu-satu. Lah, kula sebagai dikecelok wong alim do takok aku, dua-duanya takok. Cara jenengan sepundi? Padha nganggure ya meni ngono. Lah kok saged, Gus? Ning dinggon argumentasi hukum kok ketemu Pangeran debat, ben Pangeran sing mutusno. Karena ngene iku padha lucune. Padha lucune lho, wong padha nganggure debat ngono lah opo. Nek kowe wong parek Pangeran, bar salat ben nguyuh ya nguyuh, timbang nguyuh ning masjid. Sing kepengen salaman nggih monggo salaman. Ora ambek wong ayu, ambek Rugen Mustofa ora. Ape sahabat nang padha. Ya monggo. Sing ape jagongan nggih monggo. Wis biasa wae. Sementing nak bar salat, bar salam wis aja salat meneh. Engko salat dia. Jadi dulu Nabi malah nak bar salat mesti omong-omongan. Mergo kesunatane memisah salat fardu dan salat sunat. Maka lakukan sesuatu. Di antaranya merubah tempat duduk atau ngendikan. Jadi dulu itu nggak terikat. Ayo, ngono iku jenenge kias. Kalau kamu bersolat, boleh nggak kamu setelah sholat nyalakan HP? Ya boleh. Boleh nggak setelah sholat nge-SMS orang? Ya boleh. Kok nggak dihukumi bid'ah? Kenapa salaman tok yang tersangka? Nah, itu kias. Tapi kalau terus mendingin berhubung sama-sama nggak ada dalilnya, milih yang nggak salaman. Tepaan pinggirnya kira cocok. Ya, tapi ada ngono jujur. Yang ini enak cocok salaman, ora cocok ora usah. Malah angel meneh kan hukum ngono kan. Tapi susahnya apa sih kita tidak ngomong seperti itu? Sing salaman yo keben, wong ini alam demokrasi. Sing salaman yo keben, ya biasa wae. Wong bar salat itu perintah Pangeran, eling Pangeran. Ya sudah. Ana sing eling Pangeran lewat salaman, ketemu wong mukmin. Ana sing carane eling Pangeran nundu wilu terus ngaca tasbih. Ana sing nganggo tasbih bid'ah, nganggo drijine. Ya monggo, sementing aja misoi wong. Susah ya apa sih, waras sithik maksudnya ilmiah sithik. Nah, sekarang saya tak bedheki, kayak saiki mazhab Maliki apa Hambali, apa Syafi'i? Mau udah bedean mau ya. Maka terus diputuskan kalau nggak ada sunnah Rasul maka alhiqin nadhir bin nadhir, hukum sing mirip-mirip. Sekarang begini misalnya contohnya. Saya berkali-kali cerita, ini anekdot tapi nyata. Ada seorang alumni penggaweane nabuk ibu Juni. Nabuk itu kan dengan tangan. Nabuk dalam bahasa Jawa dengan tangan kan. Bareng dia ini dilapuri, kan jogeman nabuk ibu bojomu. Gang 2 wulan bojone Ruhin lapor aku, "Gus, sakniki mboten nabuki, nyaduki." Bareng Ruhin tak celuk, "Hen, kok cek nyaduki piye?" Jare sing haram nabuki, Gus. Sakniki tak leh nyaduki. Terus aku mending ngene, "Yo aja nyaduki." Gang 2 wulan bojone lapor, "Sakniki ngidoni." Hanya karena terjebak tekstual, apa? Tekstual. Berhubung naboi tidak nyadui, kalau naboi haram, nyadui ra mesti haram. Itu terjebak apa? Tekstual. Coba kalau dia waras sedikit, makna haram naboi itu menyakiti. Saya ulang lagi, makna haram naboi itu maka nyadui juga sama, ngidoni juga sama, ngembor nganti utang-utang tonggo yo sama, karena itu sakit loh perempuan utang-utang itu. Itu milih di cerdas ngono, terus takoki, sunnah Rasulnya mana? Baru saya. Ya malah nak Pangeran ngendikan ning wong tua mau fala taqul lahuma uffin. Jangan katakan hus, terus dia mendingin, "Jancuk bapak." Loh, kok muni jancuk? Kan tidak uffin. Waras to ora wong sing muni ngono? Kowe sing muni ora lho. Maka sebetulnya zaman Nabi itu sudah ngendikan alhiqin nadhir. Bin Nadir. Sehingga kalau orang tua haram dikatakan hus, maknanya haram disakiti. Yang maknanya sejenis maka sama. Jadi mulai dulu kias itu ada. Meskipun ya tentu jangan kebablasan. Yang tanpa ilmu itu kias yang kebablasan. Maka ini penting sekali ngaji. Nah, para delegasinya Rasulullah dulu dibekali gitu. Sayyidina Ali ditanya. Terus kaidahnya yassiru wala tu'assiru basyyiru wala tunaffiru. Bikin mudah, bikin ceria, jangan bikin susah. Bikin gembira, jangan bikin susah. Mulane kalau ngaji seneng guyon. Perkara ini kowe wis sumpek ning omah. Rai-raimu wis rai sumpek. Lah wis sumpek ning nggon ngaji disumpekno pisan. Kan sumpek dobel. Stres malah ngel-ngel wong. Jadi tidak guyon naik ben rileks, lali utang sejenak, napa? Mergo nak dawuh Nabi jelas basyiru, beri berita gembira. Ya, pokoke teko ngaji ra paham lah swarga, wis pokoke kayak berita gembira. Mboten tenan apa ora sok ben kok. Cocokane sok ben. Ya agak.